aku sing ora derek keri ana ing kraton. Adat saben nak rame, lha saiki sepi. Penggalih lebet, perkawis benjan boten pun parengaken derek menika. Jalaran menika wong Kyai Putri. Tasih timur ton. Ora yo wis diwasa. Dombalsane apa ora kaya ngene. Jan apa ya penggalih pun dipun wenengaken sik nyeneng ki ana sik metu. Palgane tiyan. Ini ana lek warna-warna ya. Ayo kuwi rekane arep seneng ya ning malah peti.